Tembange apa Kak? Tembange. Ngetes lulusan isi sing sok April iki wisuda. April wisuda. Mei rabi. Wah iya. Urung jek duwe pacar kuwi. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Ya. Apa Mbak Angel? Oh iya, gender, sinden ditinting kendang. Iya. Nggih. Esuk awane omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang.
penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye Kak? Luar biasa. Hah? Keplakane nggih bening. Heeh. Wiletane napa-napa nggih cetha. Iso kendangane Jam-jamane nggih bergas. Enek pliket-pliket perketek ngono ki enek ngono lho tangane iki. Apa sing pliket? Pliket-plikete tangan drijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Heeh, kuwi iso perketek ngono ki. Muni kret ya kret, Heeh. muni hen ya hen, tong ya tong muni. Iya. Pokoke jelas. Heeh. Nek penilaiane Pak Kangkok, nek karo gendoke Kak, saya pundi Pak? Dicoba kon ngendang kae genti nyanyi. Oh, kuwi dioper kudune. Nggih, Nduk. Ayo. Hati, Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang, iso nyanyi. Iso Iki menek wis kambil. Iso nek generasi anyar. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter nyanyi. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki. Ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa? Sesuk-esuk ning Sutong Gading awake dhewe. Tampil wong loro tok ngono wis. Awakmu rono. Joget siji Bener, ngendang. Niki ngendang. Ya genti. Ganti apa? Ayo, Angel genti nembang kene. Heeh. Dikira isane ngono nembang anu ngendang tok. Nduk, karo Lan bapak mriko. Nduk, karo bapak Nduk. Lho Bapak Gareng iki lho. Ini arah bapak pocong iki lho. Ya. Iki bocah ra patek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Heeh, bocah meneng. Samane ora nganti lek teko kene. Kabeh sinden ki sing anu ki sing jilbabane ngur Angelia tok ki mau. Oh, solehkah niki. Solehkah saestu. Ki mau saurunge dandan ya, saurunge anu ki ya ngisaan sik. Sesuk-esuk subuhan. Heeh. Heeh, sing gol wong lanang anu astagfirullah ya. Astagfirullahaladzim, bukan Bisa gol wong lanang anu ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ampun Gusti. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa? Dikeloni ibuke. Keloni bapake Bapak Gareng. Bapak Gareng, cocok, cocok. Tak tambahi Pak Kangkok. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah, ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to nek ora percaya. Angel. Nggih. Ya alhamdulillah. Anu solehah ya, Nduk. Anake Pak aja ngisini-sini Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Wah, Gus anak kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kayak. Iya kon ngetes tesen ngendi? Mau bareng ngetes Angel kok tesen ngendi? Loh, kowe tesnya gede, Nduk? Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan dong ini jenenge. Awakmu, kowe mau lak wis dites kono to? Nggih. Aku ora usah dites ora loro mripat tes apa. Tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Dari. Lagune napa lagune? Manut karo Angel apa Angel? Sakarmu. Sing kowe apal apa? Nah, wah, iso ngrawit, iso nembang. Sing Wis, aja kuwatir. Oh Nyidam Sari. Nah, Oh ya. nderekke Pak Kangkok ki aja kuwatir. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, jan wis persis kaya room karaoke lho Pak iki. Iya. Wis, Ah. apik. Oh, engko nek layare